Dimulai dari weton sing tiba sri. Nah, weton sing tiba sri ki mau apa maksudnya? Maksudnya adalah orang-orang yang memiliki keberuntungan besar. Rezeki niki kaya banyu mili, sumber iki embuh saka ngendi wae kok ya mesti ana. Walaupun dalam keadaan terjepit sekalipun, pertolongan pasti datang. Bejo kuwi mesti dialami. Jadi tiba sri iki mau tiba kepenak. Jangan pernah khawatir, jangan pernah suudon karo semesta, jangan pernah berprasangka buruk. Mergo apa? Mergo semesta kuwi mau sekali lagi duwe algoritma dhewe. Wis, rasah kakean gambleh. Saiki tak mulai. Weton sing tiba sri. Yang pertama, Selasa. Oke, sebelum lanjut videonya, teman-teman mohon bantuan like, share, subscribe channel Hendrik Kimbyong. Semoga channel ini juga berkembang dan bermanfaat untuk kita semuanya. Terima kasih, aku doakan semoga selalu berkah, sehat, panjang umur, dan rezeki-rezekinya deres kayak hujan. Terima kasih banyak. Piye kabare? Wis ra krasa wis dina Rebo. Drit engkas, Kemis, Jemuah, akhir pekan, reti-reti wis Desember akhir. Reti-reti wis tahun baru. Reti-reti wis ganti tahun. Ayo maju, tangi, tangi, tangi. Ganti tahun, ganti rezeki. Ning yo sing jeneng rezeki kuwi mau pancen wis ditaker karo sing gawe urip. Semesta wis duwe takaran, wis duwe wadah dhewe-dhewe kepada panjenengan-panjenengan semua untuk mendapatkan rezeki. Nah, sementara hitungan Jawa kuwi mau ya ana weton kuwi diutak-atik, diitung neptu karo dinane, kemudian didapatkan ana weton sing tiba tinari, ana weton sing tiba lungguh, tiba lara, tiba pati, tiba sri, tiba rezeki, dan lain sebagainya. Nah, untuk kali ini aku pengen membahas weton-weton sing kaya ngono kuwi mau. Dimulai dari weton sing tiba sri. Nah, weton sing tiba sri ki mau apa maksudnya? Maksudnya adalah orang-orang yang memiliki keberuntungan besar. Rezeki niki kaya banyu mili, sumber iki embuh saka ngendi wae kok ya mesti ana. Walaupun dalam keadaan terjepit sekalipun, pertolongan pasti datang. Bejo kuwi mesti dialami. Jadi tiba sri iki mau tiba kepenak. Sinaos rezeki niki sithik-sithik sithik tapi kumpul. Syukur-syukur tiba sing rezeki niki gede-gede gede lan gede. Ning yen wong sudah masuk pada kriteria tiba sri kuwi mau, wis bersyukurlah kepada semesta ini bahwa pancen wadahmu diparingi wadah sing apik. Nah, tak baleni meneh yo. Sing jenenge tiba sri kuwi mau tidak harus serta-merta sing datangnya rezeki itu semata-mata hanya berupa uang ataupun harta benda. Kuwi mung sebagian. Tidak semata-mata hanya itu. Ning ono apa? Ono rezeki yang berupa pertolongan yang selalu ada ketika engkau membutuhkan. Kesempatan yang selalu ada ketika engkau membutuhkan. Tawaran-tawaran yang baik, kerjasama yang baik, diajeni uwong, kemudian dimulyake uwong, digemateni uwong, dan lain sebagainya. Wong tiba sri ki mau pancen wong sing bejo, super bejo lan bejo banget. Dadi selama awakmu wetonmu kuwi mau hitunganmu adalah tiba sri, yen saiki kowe berpikir, "Pakde, wetonku ki ana mbok sebut, tapi kok aku kok mik ngene-ngene wae yo. Kok uripku ora kaya sing diutarakan Pakde yo." Jangan pernah khawatir, jangan pernah suudon karo semesta, jangan pernah berprasangka buruk. Mergo apa? Mergo semesta kuwi mau sekali lagi duwe algoritma dhewe, duwe hitungan dhewe. Yen saiki sinaosa wetonmu tiba sri ning uripmu isih keseret-seret, isih rumangsa kurang, isih rumangsa kecadil-cadil, tunggu, proses belum selesai. Sing kudu mbok lakukan adalah tetap bekerja sesuai dengan kemampuanmu, sesuai dengan posisimu, tetap menuwun, tetap bersyukur. Kuwi kuncine. Dadi ojo semata-mata, "Loh, aku ti bosne kok isih rekoso uripku," terus ngloko ojo. Sekali lagi ya, semesta itu punya algoritma tersendiri yang berbeda dengan hitunganmu karo hitunganku. Dadi yen awakmu tiba seri nang isih rekoso, ikutilah prosesnya. Wis, rasah kakean gambleh, saiki tak mulai weton sing tiba sri. Yang pertama, Selasa Kliwon. Selasa Kliwon kuwi neptune apik banget, karo wong Jawa jaman biyen dilebokke tiba sri. Berikutnya Sabtu Pon. Nah, berikutnya lagi Kemis Kliwon. Berikutnya lagi Senin Pon. Berikutnya lagi ono Rabu Wage, Rebo Paing, dan terakhir Jemuah Legi. Kuwi weton-weton sing diitung dina neptune dadekke siji, diutak-atik tibane tiba sri. Dadi yen kuwi wetonmu, bersyukurlah, akeh-akehno bersyukur. Mergo apa? Mergo wetonmu wis dikepenake, dimulyakake karo semesta. Ikuti prosesnya, jangan patah di tengah dalan. Ojo coklek neng tengah dalan, mergo prosesmu belum selesai. Tiba sri juga diartikan tansaya tuwa, rezekine tansaya mbludak lan luber. Tiba sri juga diartikan bahwa dia wong sing digemateni wong akeh. Wong sing gampang itu pertolongan dari alam semesta beserta isinya, termasuk orang-orang di dalamnya. Wong sing tiba sri kuwi mau wong sing penuh kabejan, atine lembah manah, atine ora ndangak, atine iso mengerti lan iso ngajeni sepodo-podo. Mulakno digemateni karo banyak orang, bahkan semesta pun ikut gemateni. Dadi yo sing do tiba sri, sekali lagi, ikuti prosesnya, terus bersyukur, lakukan kewajiban dan ayan jibahanmu dengan baik. Wes ngono ya, rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!